Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tuni Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share banyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Oke, yuk. Maju ya mas, maju. Satu pemerintah pemerintah ingkang tebak karaja kabupaten anggere panghormat pinanganten kasus iki kajero pangesti sedaya para penegak tamu dengan kasus berkah jumeneng seluruh tamu dan undangan dimohon untuk berdiri kasus berkah panghormat anggi temanten ing abadi lumampah atuh ing adat panggih bilang wajib pinanganten jere kanthi pinaru mahalun yang salat nabi lumantar jere Allahumma sholli ala sayyidina yang ninggung sokolo panggih adat Widi Widono ingkang jinepono ing Maruta Cinandi awat saha lan edi endahing budaya luhur ananggih angin kawuryane pinanganten sarimbit kusumaning ayu alfi diwasa bebrang agung ingkang sapuh bagya mulya kang piniji angin kepareng sampun kasambatan kawisidan kaboyong pinanganten sarimbit katresnaning panjenenganipun Bapak Sugiyana Ibu Sujarti samangke tetes keluarga kang barokah kang pinanggihan wahyune kira drajat kanthi unggeling laras moyo winastum kang
dadi cirebating sasana pangajaking Widono. Lamun to kang dikaya kang pangestu sedya kapurih anggene putus sinarangan luwarga pangestu. Pangestu kang widati jenedyane ingkang sampun keparenga daya kang linangku nyumanggaken panjenenganipun bapa talmun dalasan ibu sak perlu keparenga sumangga rawuhipun kadang Desan Sutrisno ingkang dipundhadharaken lumantar anggenipun kapiniji dhumateng keluarga Bapa Sugiyarna. Monggo Pak Tamun rawuhipun kadang Desan dipundhadharaken lumantar keluarga ingkang nyantu pinuju wonten ing sasana gerakan Parmos monggo. Panjenenganipun Bapa Sumarno dalasan Eyang Simbah Putri panjenenganipun Eyang Sinem ingkang dados putra wayah panjenenganipun Mas Asnanda Poropat kang linangkung pangestu Sinedyatno katami kanthi Jawa asta pangestu Sinedyatno kapuri Jawa asta kang Sinedya pangestu Mugyanto kasembadaning Sakotara sampun kasembatan wisidanding ngaturaken ugi rawuh kadang pisan pandhenipun sederek wigatos kang piniji Bapa Sukati ingkang patah sederek sesepuh ateges angin pinanganten Kusumaning Ayu Albina Sukmawati ngaturaken sembahing asta pangabekti wanita kang wis dadi tata ing jalma wanita ateges wanita kang wis dadi sepindah wajibing nyaturaken wajibing pangabekti kang wis pindah dados andoring pangabekti dumateng pepadang ingkang garwa Dimas Bagus Asnanda Poropat Yayi ya semono uga tak pangestu ya uga pangabekti anggen pangestu Sinedyatno kang wis dadi pamudi kapurih ya nyatake rodrak wahyu ning jodohmu ya tampa ya uga pangestumu ya Yayi Kamus dalam pundi ingkang ngaturaken wujud pangabekti menika dalam anggenipun kapurih katampi ndatosaken ciciman anggen lebaning samangke nggih Kamus Yayi orang indah kelawan sira bakal tinemu wahyu ning jodohmu ana kang wis dadi gaman kang linungkul ya tak pangestoni ya Yayi pangaja pangestumu ya tampanono ngadhep sowan pun Rama Ibu sejatin ora ana gaman kang paling linungkul gaman sejatine wong tuwa
gaman kang wis dadi kidrat dedonga kang wis dadi jejimati wong wadon marang wong lanang uga wong tuwa kang wis dados jimati ingkang ngatur jiwa klawaning raga pangestu sembah anggen pangabekti kula Rama ingkang sampun keparon kula wentah pinangkani panjenengan sesulih anggen sedherek suwanipun kula angin Alvina Sukmawati garwa kula Rama Hasnanda nopan ngaturaken pinti pangabekti inggih Rama Ibu anak pundhuk Cahayu ora kaliwat kajero pangestu dedonga marang sliramu ya anakku bakal tinemu ayem ing tentrem jejedoanmu bakal pangestu ya nduk jroning tetangis bantala kang wis dadi sinebating anggen pangestu ora bisa kasilak kabendhuk tetangis jroning wong tuwa marang loh ing tumetes ana bantala eyang putri simbah ingkang dados kula wentah minangkani sirih sarana piyung kula sembah ing samungkep anggenipun kula putra wayah panjenengan eyang ngaturaken sembah pangabekti ingkang boten wonten kaselak kula eyang bilih Hasnanda dalan karwa kula Alvina ingkang badhe ngaturaken wijit pangabekti matur gunging prana ingkang sampun keparang nggala wentah dumateng kula ing bapa telasan eyang anak gunduk bocah ayu tansah pangati-ngati yonggah Hasnanda kajurung pangestu mun eyang marang bapa kang wis kasurira aku minangkani Pak D Pak Bapa Marno kang wis dadi hanyirani kapatah keluarga panjenenganipun Bapa telasan Ibu Sumarni kapurih dadosaken minangka pangestu lenggah anggen kusumaning ayu nimas anggen keparmedaya pangestu pangajab bakal kacar kucur mugi temanten sariwit tansah rezekine mancur banyu mili boten wonten kendhatipun kasuntak wonten temanggonipun Diah Ayu Alvina Sukmawati jroning bebungah tetangis anggenipun sirat mojo pinanganten putri nampi peparingin tapa guna kaya kang bakal dados sarating sarana menika sejatining tampa guna kaya kang winastan kacar kucur mugi temanten rezeki tansah semulur mancur banyu mili katampi kanthi asta kekali lilalega kanthi manah sejatosipun yeptosipun kang wujud kacar kucur punika anggen kantri warna wanceming anggenipun beras kawak kacang kawak dele kawak arta receh kasuntak wonten temanggonipun Diah Ayu Alvina Hasnanda nopa wujud angin sejatine kacar kucur beras kawak kacang kawak tansah dados donga pralamita insyaallah bakal kawak teman tedi kang piriji anggenipun yektos ingkang sampun paripurna katampi asta kekalih anggenipun para sesepuh anggenipun pepunden kala bapa Giana Drasa Ibu Sujarti lenggah angin pinanganten sarimpit kang winastan dedahar kembul Ondrawito dahar Bujono ingkang dadosaken pralamenika sega punar lawuh datar ingkang triwarna wujud anggenipun tigan ulam ingkang sakmanika warna kang winastan anggenipun krasa dulang pinulang monggo Mbak Alvina ugi Mas Nanda sarating sarana menika namun dadosaken yektosipun menika kersa dulang pinulang dadosaken pralamita awit dinten menika ayem ing tentrem bunga susah bakal disonggolan sakloroning wong ayu bakal tinampa kang wit dadi katresnaning ayem ing tentrem bakal tinandhiri jejodohanmu monggo panjenenganipun Mas Nanda sarating sarana menika namun dadosaken rena ing pangajab
tinampi dene anggenipun Kusemaning Ayu sampun kersa dulang dinulang. Sampun anggen keparenga daya kang linangga pangestu pangajak anggenipun daya-daya kapuri sampun jangkeping paripurna rantam upacara adat lampahing krobongan kang winastan dahar kembul kang pangajak pangestu ingkang pungkasan punika toya tirta rasa perwitasari ingkang dados pralamita tak menika dadosaken pralamita bilih samangke panjenenganipun Mas Nanda ugi Mbak Vina tansah paring pinuntun wani marang bebener wedi marang kanistan yektosipun anggenipun bucal sejati ning wujud kang Allah rejeki kang binarung suci kados memanah panjenengan ingkang sampun keparenga ngabat petak ing tirta ning rasa kapuri sampun angin paripurna Ibu Pangrengga Busana Hapratitis lampahing jangkeping adat widi-widi widana lampahing adat rombongan ingkang sampun kasembadan lulus ing raharjan. Ayu sungkang Nawondas niki lho niki lek eto dengaran mboten nyucuk Mbak budal slendro mulih slendro nduk piyantun Rejasari menika mayoritas bercocotani caping gunung ayo Lek Wandi monggo monggo Mbak Ices tanggap nggih. Foto Mbak Inces nanti dimarahin Bapak Wandi loh. Bapak Wandi iki barongan iki singo truk ke singo warung singo ludruk kok niki sinten iki niki termasuk Pak Din sinten kan iki Pak Dene Mas. Nggih. Rupane kok kenal corang ya Mas ya. Dan iki? Dan iki? Iki gandengane. Oh, silane ya iki. Silane. Iki garwa jenengan. Oh iya. Niki garwa jenengan. Kok aku ki mbok Mas aku sangat indah sekali bertepatan hari bahagia antara kedua mempelai Mas Nanda dan Mbak Vina. Ini adalah hari yang sangat istimewa bertepatan dari
pernikahan Mbak Vina dan Mas Nanda juga salah satu kelahiran dari Mas Nanda Nopan. Dari keluarga besar juga ada kejutan dengan lagu Jamrut, dan ini persembahan selamat ulang tahun buat Mas Nanda Nopan di hari yang